dari pulau tanggul kalau ibu-ibu ini sing rawat tenggiri jenengan suka sing halal apa sing haram? Halal apa haram? Dari kalau ini jenengan bapak jenengan mari ini atau gangsa ribu halal kalau 300 juta lu haram jenengan milik putih. Hah? 300 juta nih? Padahal bengawan mawon ngawas kangge hormat. Niki acara menapa? Pitro Maulid
Muga-muga kembali kula kalibat jenengan terhitung amal ibadah nang Gusti Allah. Amin Allahumma. Sing jenenge ibadah niku mahrul jannah. Ibadah niku dadi mas kawine swarga. Moga-moga sing rawuh nang kene mlebu swarga kabeh. Amin. Amin enteng nglakoni sing sokan awang-awangan. Amin. Yo boten. Amin. Syarat dadi wong mulia dunia akhirat mung tiga. Setunggal utun halalun kon dahar barang sing halal. Wong nek maem dahar halal niku sofa diluhu bening bersih agamane waraqa qalbuhu lemes atine gampang nerima nasihat. Nek ngaji rumokna kuwi genah wong mangan barang halal. Tapi nek ngaji kada dewek niku lha toko niku. Terus jajan menggali. Gari kula tanggut kalau ibu-ibu ini sing rawuh ten mriki. Jenengan suka sing halal apa sing haram? Halal. Halal apa haram? Halal. Gari dalwane jenengan bapake jenengan maringi arto gangsal ribu halal kalau 300 juta ku haram. Jenengan milih pundi? Hah? 300 juta ne? Padahal ben mawon ngaos. Nggih. Wong nek dahar halal sofa diluhu bening bersih agamane. Warokok melbuhu lemas atine. Tapi lini mali garwani jenengan geletak na arto maring arto arto ini digeletak apa ngajengi jenengan 5.000 halal 300 juta mu haram dolanan selok dan jenengan si biloro si pundi yakin ini gak salah ibu jajal tibut marketing ngalik enteng tapi abot gino udah. Terus nomor kali kula kali panjenengan nek kepengin mulya dunia akhirat, kula kali panjenengan kon mujalah satu lumahal ulama, kon sering jagongan karo ulama karo kiai. Halo. Halo, Pak. Kira niki? Genah? Jelas? Apa? Jagongan legaan karo kiai, dan jenengan kon sewu. Legaan karo Baki Asnal Mustofa, Matolik karo Sinten Baki Sabar Usman. Jenengan nungsemu sering jagongan ngomong boten. Pak. Bapake. Wong nadrul ilal ulama nadrul ilal alim ibadah. Mung mirsani beliau-beliau tok niku sing ibadah. Sebab ulama niku suruh dunia wa masabiqul akhirah. Sing jenenge ulama niku dadi lampune dunia pepadane akhirat. Dadi nungsemu kula nek matur sawang mriki te wilayah kono sapa niku minder grogi piambo. Sebab nopo? Nek ngono sapa niku kathah ulama-ulama sing alim-alim temenan. Mulane masalah kula nek kalian beliau-beliau saking-saking saestu saking hormati kalian beliau-beliau, mulane yo karo panjenengan kaya kula suami iki mbok ni barokah saking beliau-beliau. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Bu. Pak. Nek jenengan kalau ulama seneng apa sebel? Seneng. Yakin? Yakin. Sumpah. Sumpah. Busung. Bejat. Jenengan sawang sering jagongan karo kiai, sering ngaji, jaluk tambah ilmu, napa jenengan sawang ngelajana masalah tok? Angger enten masalah nggih sawang. Angger boten enten masalah boten sawang. Dadi ngerti wong sampun sadi. Jajal lu ali panjenengan pegari. Padahal jelas sangat sih jenenge ulama niku dadi 60 kali panjenengan ngerti bener, ngerti boten, ngerti halal, ngerti haram iku lantaran para ulama kira boten? Lantaran para kiai kira boten? Dadi nuwun sewu. Nanti Kanjeng Nabi dawuhaken rombongan sing dadi ahli swarga ni Gusti Allah, rombongan sing terakhir man za'ama mal ulama fi majalisih. Wong-wong sing pada seneng jagongan karo ulama, karo kiai, ya iku golongan termasuk ahli swarga ni Gusti. Gusti, jelas niki, kena. Nomor telu, niki syarat nyong kalau panjenengan jadi mulia dunia akhirat. Wong nek kepengin mulia dunia akhirat, syarat sing nomor tiga, sholawatil khamsi ma'al imam, sholat lima waktu berjamaah. Mireng apa mboten? Kena apa ora nggih? Bu, mriki tiyang campur sari, enten boten tiyang krungu adzan jagongan bae tiyang. Wonge mangga. Iya. Si kudu ngireng. Iya. Bu.
jenengan kirang adzan seneng apa sebel? Seneng. Yakin? Yakin. Enten tiang teng ringi kurung adzan isi dolanan HP? Enten. Wong ya mangka. Si jagong nang bule apa ngarep? Tertinggali sepele. Jire kepengin dadi ahli swargane Gusti. Nyatane abot. Pak. Ini ngajinya gak utuh mawam. Kalau senang mau ngomong utuh, anggar kayu utuh biasanya ngajinya malah ngomong akan. Kalau pak ngayu utuh ya pak. Ya ini soal wakatan disit, kalau udah diutuh lah. Ya lu lah kenapa pak, kalau tak jarak. Kombuati? Kombuati urun? Ibunya tangannya asalnya dijunjung ya? Si orang dijunjung suruh dengan. Salam Allah. Kakak dulu tak bayar kakak go. Kalau grup berbanding nomor ini lagi nih, nomor support bareng. Ya Allah mungkin tambah berkah. Grupnya ganteng-ganteng pak ya. Nomor misalnya bos apa dia? Bos? Kira-kira kayak yang pintu lo sampai kafe. Ya Allah, di mana dereng? Dereng? Namanya siapa? Hah? Maksud, Mas Maksud, dengan bojo, umur bila Mas Maksud? Umur bila? Kroniku, dengan kayaknya 34 tahun. Jadi gak kok, Ustaz Maksud, dengan moga-moga sebetulnya bojo. Ayo kaya Mas Maksud, bedanya kok bojo dan bojo. Jangan cinta, Ustaz Shafi'i. Ustaz Shafi'i kalau Ustaz Maksud, bedanya Ustaz Maksud kalau Ustaz Shafi'i. Ustaz Maksum mengkonek balik memek bohongi bojone ganjarannya orang bulu lah mungkin Ustaz Shafi'i, Ustaz Maksum mengkonek balik memek bohongi siapa saja mani ke Ustaz Shafi'i, Mas Maksum Ustaz Shafi'i mengkonek balik niku merangkul bojone ganjarannya patang bulu dan jenengan merangkul siapa Mas Maksum tembok terus mali Mas Maksum mungkin niki Mas Shafi'i balik ngambung batu ke bojone nang kamar jeduk-jeduk gajarannya buru-buru dan jenengan Mas Maksum nang kamar jeduk-jeduk lagi napa pahalannya beda banget sholat sunai Mas Shafi'i sakra kangat kalau diapik tinimbang jenengan si pitung muluh kangat mulanya moga-moga cepat dari bojo moga-moga Mas Maksum bojone ayu soleha anaknya wong sugi anakmu siji mertuanya tua dari matine mau Mas Maksum mau mertuanya selalu ala uha apa gak lupa dari kakan Rarina Oh,
Iku maghfiratun dati no pangamuro li durub iku maring dosa-dosa siro kabeh. Amin Allahumma. Tembriki kanjeng Nabi ngasih ngedawuhakan malih jahani tekangi ingsun sopoh Jibril mikangi Israfil wa Israfil alaihi wassalam wa mola Jibril ya Rasulullah man sholah reka asyara marukul yaum ana akhi di yedir arasyon. Ya Rasul sinten kemawon umat jenengan sing purung maca sholawat ping 10 galdina ngesuk perpenangkan anggilin liwati sirotol mustaqim. Amin Allahumma. Jelas apa jelas? Masa apa? Pimpinan kapan? Apa dilampai apa insya Allah? Dilampai para malaikat Jibril, malaikat Mikail, matur ya Rasulullah ana aslihi min khotika ya Rasul. Ya Rasul, siapa bayi umat yang jenengan si gelap masak sholawat yang 10 gardina ngesuk tekum bini sekarang telah dari jenengan mansuar dari Gusti Allah. Amin Allahumma. Malaikat nomor teru Israfil matur ana asjudu lillahi marfa'u ra'si hatta ayyallahu lahu. Ya Rasul, siapa bayi umat yang jenengan si masak sholawat yang 10 gardina ngesuk akwar sujud mari Allah orang bakal terangkat sirahku sadurunge sing maca selawat dilebur dosane nang Gusti Allah. Amin Allahumma. Sing terakhir malaikat Israil boleh matur karo Kanjeng Nabi Rasulullah mabattu arwahahu kama mabattu arwahal anbiya. Ya Rasul, sinten kemawon umat jenengan sing maca selawat ping 10 galdina ngesuk boleh mati tercabut nyawane, boleh nyabut kaya dene nyabut nyawane para nabi nabine Allah. Amin Allahumma. Nah, apa jelas? Macam apa? Kira-kira. Wis kepengin ketemu Israil lah pun. Kira-kira kapan? Bu, Pak, senang-senang wong sakaratul maut ditekani nang malaikat Israil. Kulo kalipat dengan ini ditunggoni nang anak-anaknya dimasaknya Yasin kalau ditalkin kupingnya. Gino boten. Dan mereka agar orang yang tersing aja sedok itu gue ini anaknya mau bodoh kalau pada masa Yasin apa pun kalau udah kalau ngopi kalau pada masa Yasin jajar timut menggali kenapa kalau masa Yasin kalau nangkin dan kumpingi tiang yang sakarotul mau ini gue ini agi sekarat ditekali nang iblis kalau dibibil imani kalau kepriwe caranya mantinnya sukul untuk kusul dan mereka iblis orang kuat ngalikan emos ngaji sekarang dimasaknya Yasin karun talqin sebab sekar surah Yasin sakurufi ngalikan diwaca ngalikan dijejerakan kalau wong siksa karun telur maut sakuruf metu 10 malaikat Yasin berarti 20 malaikat wal Qur'an yang hakim berarti 160 malaikat ribuan malaikat suhuan
pada baris-baris yastaghfirun Allah jadi kakek ngapura mari Gusti Allah lahu mari calon majid lanang laha mari calon majid wadon tembriki iblis tekan itu kepripun carane bedel imane wong sing ajeng mati niku sakaratul maut sebab wong nalikane sakaratul maut merasakan ngelak dahaga sing luar biasa mengko iblis tekan karo ngimingi-mingi unjukan wong sing arep mati dimingi-mingi hei fulan hei wong sing arep mati nggih lak segar minuman penyegar nang apa mengko iblis matur ngoten wong sing sakaratul mau matur akrimi tulung weh naku tulung weh naku kiye tekanan kok tapi salate kok ngomong Gusti Allah ana loro iblis ini ternyata tiang campur sari serau terbiki ternyata wali ibadah kabeh amin Allahumma aman tapi iblis ora putus asa jajal tung samaran ngodek-ngodek samaran kepingin carane mau niku kon melek dendengi maning minuman sing sebelah maning ye minuman enaknya kepol aqua banyu gunung enaknya ora karu-karuan mongko sing arep mati ati ini weh naku tulung weh naku ya temen naku tapi kok ngomong Muhammad tukang lombok aduh aduh mulanya ada yang ngomong gede macam Yasin kalau takin iblis boten ganggu boten kia tapi kita beri sakwi senon seyu iblis rumah ternyata tiang mereka dikibadah kami amin Allahumma ini gue contoh peka malaikat papat sak burung yang malaikat Israel rabuh malaikat papat peka malaikat sing pertama ini ini lor nombor metan seberapa itu metan sing metan ini matur ana wakalu diri sika hei wong sing sekarang aku ke malaikat sing dipasrahi masalah rizkimu kok wajahnya mati orang ada rezeki berbu malaikat kamu malaikat kamu lor matur ana wakalu bisharo bika nyong malaikat sing dipasrahi masalah kubinanmu kok wajahnya mati orang kamu binan berbu malaikat kamu malaikat nomor telu matur ana muadhalum bi'ang mufasika nyong malaikat sing dipasrahi masalah ambekanmu kok wajahnya mati orang bonus ambekan malaikat nomor papat matur ana muadhalum bi'ajalika aku ke malaikat sing dipasrahi masalah ajal kok wajahnya mati saudara Muhammad saudara Muhammad malaikat nikil papat kesah teka malaikat lorongi aku lagi malaikat kantung kali ini dugi mali malaikat niki mesti gawat catatan ngamali jenengan nalikane sing dilakoni niki sing wis dilakoni niki niki nalikane sakaratul maut niki dedengan siji niki mesti raine padhang ngedengaken he fulan ki ngamal apik ibadahmu nalikane niki-niki kok urip nang dunya kok ruwadan pada langsung mari masjid bener apa ora bener malaikat kok malah pengajian pada mangkat sholawatan bener apa ora bener malaikat kok sopan sedekah bener apa ora bener malaikat mesem mau sekarang mati mesem-mesem guyu-guyu halo pekah siji malaikat mani kali jurur kul mungkin mencicil matani hei bulan kia belen matani belen nih kia ngamal elekmu kok rumah dan subuh pekan isa tapi waktu jamaah babar belas kia amal elekmu belen kia tulisan halo halo wong sing arep mati keringetan kang gulu niki semuanya keringetan semuanya yudhi malaikat niki lorong kesah terkamali malaikat kali malik rahmat karo adab malaikat rahmat mesem malaikat adab mencicil jurkul mujud nopo jurkul mujud muswadun mujud ireng raine malaikat niki kesah nembe teka malaikat Israil alaihi malaikat Israil alaihi salam jajal melorot ruh niku malaikat telapakan mudah dugi dengkul dan dengkul mau sing mati, sing arep mati kon ngaso saja dengkul dugi mudil kon ngaso saja mudil gutul dada kon ngaso saja dada gutul tenggorokan mau sing mati ngorok gitu apa betul? Mau sing arep mati ngorok niga di pamitan, tangan tengen pamit tangan kiwe sikil tengen pamit sikil kiwe sing paling melangsa ruh agi pamitan kalau jasad saudara Muhammad saudara Muhammad ternyata tiang mereka di ibadah KB ruh dijajal ditarik tung lisan tung ilat ilatnya ngomong kalau malaikat Israel ya malaikat maut la sabila kami jihadi Israel orang adalah tung ilat kie kenapa? Ilatnya biasa gue dikir ilatnya biasa gue urung sama kok gue maca Al-Quran lisatnya biasa gue maca sholawat lisatnya biasa gue ngomong sing apik Israel
Israel bingung, jajal min jihadil ukhra, jajal tung dalam dia, jajal tung kuping. Kupingnya ngomong malih, ya malakal maut lah sabila kami jadi. Israel, orang dalam tung kupingnya, duh kenang apa? Kupingnya agar mirangkan adhan, seneng banget. Halo? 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 Mirang? Mirang. Rumah adhan senang? Senang. Senang apa sebel? Senang. Yakin? Roh mun saya utek tapi kuping-kupinge matur malih. Israil aja tuh kupinge kenapa apa? Kuping niki nggo ngrungokno wong ngaji seneng. Mirengaken wong maca Al-Qur'an seneng. Mirengaken wong badhe maca tahlil seneng Israil. Jajal Israil tuh mata. Mripat-mripat ngomong lah sabila kami jadi Israil. Lho kenapa mata iki biasa buat ngadurul ilal alim? Mata iki biasa buat delem wong alim. Nadrul ilal Qur'an, mata ki biasa ngudelen Al-Qur'an. Nadrul ilal walidin, mata ki biasa ngudelen wong tua Israil. Israil jajal malih tung tangan asto. Barang tung asto, asto ni ngomong sami mawon katus niku. Asto ni ngomong Israil, tangan ki biasa ngosot dakwah. Halo? Halo? Jelas niki? Tangan ki biasa ngujunjung Al-Qur'an. Dan yang kalau Rika tangannya sering berjunjung Quran apa HP? Quran apa HP? Berarti pada kali itu saudara Muhammad Israel bingung soal kalau Gusti Allah dan Gusti Allah paling tahu alif ismi sampelakan jenengku nang tangan mau nang telapak tangan Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Qudus Bibirna hei fulan hei wong campur sari kie asmani Allah. Ruh metu karo mesem-mesem. Ruh orang dadak disebrak, orang dilorot, orang ditarik. Ruh metu karo mesem dan iki sing wong mati nek husnul khotimah. Amin Allahumma. Jelas niki. Muga-muga yang Allah rupa jenat husnul khotimah. Muga-muga yang Allah rupa jenat di suarga kafe. Amin nek enteng lakoni sing abot. Gimana mboten? Jajar timut menggali. Setiap acara yang kau panjat dengan mesti ngarep-ngarepmu kau-kau kan yang kau panjat adalah oleh syafaat Uthma. Amin Allahumma. Bu, bu, sing jenengi syafaat Uthma, syafaat sing gede banget yang kau panjat dengan tangikan alam kubur, raine padang mencorong ketemu kau kanjeng Nabi, dirangkul nang kanjeng Nabi, lebu suarga kau kanjeng Nabi, ketemu Gusti Allah. Ketemu Gusti Allah nang swarga karo Kanjeng Nabi. Amin apa ora ge yo? Amin. Amin apa boten? Amin. Bu. Pak. Ora kabeh umate Kanjeng Nabi mlebu swarga. Ora kabeh umate Kanjeng Nabi syafaat Uthma. Pirang-pirang umate Kanjeng Nabi kon nyemplung maring neraka disik. Ana sing 3000 taun. Ana sing 40.000 taun. Ana sing sewidak jiwu tahun he paketan telu jenengan milih sing ndi orang sing dipilih jajal dipun penggali umate Kanjeng Nabi tangikan alam kubur yusakuna ilanar dikirim maring neraka kok golek tangikan alam kubur bila aidin wala arjulin tangani butung sikile butung yusakuna ilanar dikirim padane mlebu neraka. Sinten niku ya Rasulullah, niku wong-wong sing yudhunal jiron, wong-wong sing sokan nglarani tanggane lewat omongan. Benar? Jelas? Ana wonge? Mangkat? Ana apa wadon? Sing wadon kudu ngapa, Bang? Apa kudu ijo? Sing oren? Apa sing lain ganteng, Bu? Sallallahu alaihi sesat. Wong nek nglarani tanggane gelem ora gelem mlebu neraka bisik. Ya ana wong wadon sing kudu nyemplung neraka, sing kudu ilate dawa banget nganti 35 meter dikethoki karo gunting neraka. Sapa wong wadon sing kados niku? Niku wong wadon sing sokan nglarani maring bojo lanange. Ayo ayo. Ana ora nek wong wadon sing ngeyel. Wonge mangkat. Bojone jenengan? Bu. Ibu-ibu. Iki non sewu. Kanjeng Nabi golek dawaten khairun nisa imra'atun inna dhota ilaiha sarot.
apik-apike wong wadon dandan sing ayu nggo bojo lanange. Mireng apa ora niki? Jenengan napa dalem sih dandane ayu? Barang turu karo bojone mambune ora mason. Mana ora? Ora ora mason mambune fresh air. Enten apa mboten? Pokoke ya mangga. Sing kasamataan. Terus sanggini kalau bisa imrohatin ini nggak turun ilaih salat kawai nama taha atau atka wong wadon sing soli hah dipretanan sing lanang manut orang kakir ngeyel mirna apa rabu? Apa? Ngeyel orang ngeyel jajal jenengan kalau gawe kopi nang bapaknya pada manut apa ngeyel? Manut apa ngeyel pak? Kurma apa rabu? Saudara Muhammad, tapi panitiane dereng damel kopi kok wae iki. Jane sapa kok ngomong gak ora wani. Jane yen kepengin kopi kopi pahit, tapi aja kopi kapal api, enggak sate. Dadi enak seger. Nggih, wis ngopi udud rasane enak banget nggih, Pak. Apa maning bar maem udud seger banget nggih, Pak. Nek bar maem ora udud kaya wong isi ora cewek. Bingung, gino boleh rumah nanti bu, pemangan koran bareng ngopi kalau udut apa bareng mau udut bingung. Mulanya mau matur aja cocokan dulu pemangan orang di rokok. Mirna boleh ya bu? Apa? Saudara Muhammad, bu, membenci anak-anak neraka mau matur si kulit itu besar dagingnya besar di mami dewek. Siapa? Mau matur cocokan mangerakan badan nih. Mampu gelang telu agar ketemu batin muslimat yang akan gatel kukur-kukur si kebro kaya bala ana wonge wonge mana si gede jajal bikul penggan buatan gampang wong wadul melebu suarga kon dari lapang bini li salatnya ya wong papa setunggal puluh kali panjenengan almaratu ida sholat khomsaha wong wadon sing sholat limang wektune wa sholat sahroha pada puasa bulan ramadhane wa hafadzat farjaha bisa jaga merjine nggo bojone tok sing nomor papat sing paling abot wa atoat zaujaha manut maring bojo lanange mireng apa ora ibu? Jelas apa ora bu? Jelas. Sing nyatakon karo ibune sing semau ibune bae bu. Jenengan manut apa ngeyel? Manut. Manut. Nyetak kok bapak kepak, bojone Rika manut apa ngeyel? Ngeyel. Manut apa ngeyel? Ngeyel. Rumong lagi pak, rumong lagi bu. Nek kalau wong wadon ngeyel karo bojo lanang kuwi tergantung pimpinane. Bapak mani kok mbur negara. Sallallahu Muhammad. Jajal nipun menggali teng mriki Masya Allah Kanjeng Nabi nalika nyeritakaken umat e Kanjeng Nabi umat e Kanjeng Nabi sing mlebu neraka 3000 taun 1000 taun pertama nang neraka jerit-jerit ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan awake gesem malaikat mali peka boleh ngomong gelangi berisik cangkemmu 2000 tahun jerit mali ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum malaikat mali pertama ni berisik cangkemmu malaikat berkata terus niku barang 2000 tahun ni pengeriki jerit mali ya rohman ya rohim ya rohman ya rohim ya rohman ya rohim malaikat mali pertama ni ngomong berisik cangkemmu saudara Muhammad saudara Muhammad pengeriki non sewu malaikat Jibril dundanan Gusti Allah Bril, bala ya Allah tiliki ke umat Kanjeng Nabi sing dobong 3000 tahun nang neraka bala ya Allah malaikat Jibril medun maring neraka barang medun maring neraka niliki umat Kanjeng Nabi sing dobong 3000 tahun nang neraka malaikat Jibril ketemu karo malaikat Malik agi ngadeg nang dhuwure mimbar mimbare nang nuhunu sewu mimbare nang dhuwure gedunge neraka jahanam sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad tembriki Masya Allah barang malaikat Malik nemoni malaikat Jibril takon karo malaikat Malik Bril wala turitu Bril jenengan ngersakna apa Bril sampean medun maring neraka
malaikat Jibril matur, aku anduro ila umati Rasulillah Muhammad. Aku medun arep niliki umate Kanjeng Nabi sing gobrong 3000 taun. Malaikat Malik perintah karo malaikat Khosana. Malaikat Khosana niku anak buah malaikat Zabania. Malaikat Zabania anak buah malaikat Malik. Malaikat Khosana buka hijab. Barang hijab dibuka, sing nang rangkap 3000 taun baru malaikat Jibril jerit soihatan sadidan. Jerit nganggo pol-polan isfa lana selamatkan kami saudara Muhammad. Malaikat Jibril tilik maring neraka sing nang neraka gumun selamat 3000 taun ora tau meruh wong ganteng babar blas. Malaikat Jibril teka dalam keadaan sing kondisine wong sing gagah ganteng sing nang neraka pada takon man anta jenengan sinten. Sing jawab malaikat Malik, hada Jibril, kiye malaikat Jibril yang menyampaikan wahyu kepada Nabi Muhammad. Ketika asmane Kanjeng Nabi disebut, sing nang neraka niku jerit soehatan sadi dan Malik. Jerit nganggo pol-polan Malik, Bril, sampaikan salam kami kepada Rasul kami. Sing enak-enakan nang swarga, kelalen karo umat sing dobong nang neraka. Sampai kemecap seperti itu saking larane dobong nang neraka. Malaikat Jibril tundang nang Gusti Allah, Bril, bala ya Rabb. Kowe ketemu karo umat Kanjeng Nabi, bala ya Rabb. Fa'as'aluka Bril, pada jaluk karo kowe ora Bril, bala ya Rabb. Jaluk apa? Menyampaikan salam karo Kanjeng Nabi, jadi Kanjeng Nabi enak-enakan nang swarga, kelalen karo umat sing nang neraka. Bril, irhab ila jannah Bril. Bril, mana lu ngamarin swarga Bril? Temui Kanjeng Nabi Muhammad. Malaikat Jibril nang swarga nemoni Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lagi cumenang, lagi ngadir nang isore wingkitan sajaro tutuba, sajaro maknane tutuba kebahagiaan. Nangis oleh kebahagiaan. Tengriki malaikat Jibril boleh teka kalau nangis. Demek pun dake nang Kanjeng Nabi, Bril, marga kabil. Bril, kok nangis kenang apa Bril? Bril, kok nangis kenang apa Bril? Ya Rasulullah, aku batin neraka si dobong terungimu tahu umat yang jenengan. Kabil ngelangsa dobongin lah malaikat Malik jadi berisik cantengmu. Terus jadi jenengan kelalen nyongko titip nasawan kalau jenengan enak-enakan nang suarga. Kanjeng Nabi nangis mumun langsung saji dan sujud jaluk syafaat go nyafaat di umat desing dobong telungewu. Malaikat Jibril medun kalau Kanjeng Nabi munggah-munggah akan umate kon berbung suarga negose barang wis nangar pelawan suarga nampono anak kali nahrul hayat sungai kehidupan momo niku kon nyemplung kabe bar nyemplung mentas raine mencorong kalau domar koyo dene rembulan tapi batu ke anak setempel yang mutakor rohman pemerdekane Allah dan sing moho rohman setempel cap neraka. Halo. Moga-moga yang ngaruh panjenengan orang berhubung neraka. Amin Allahumma. Jadi kon akhiru sholat radio masa sholat bareng-bareng ampun kita bui. Dilapakan gitu ya. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Sholatan wa salaman. Alaika ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Sholatan wa salaman. Alaika ya Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala
kami selaku sedulur. Ya Rasulullah, jangan semata kita mati di bulan kalau sama nasib aku kami ini. Ya Rasulullah, dua salam-salam. Sallallahu. Ya Rasulullah, jangan menyebut namamu menjadi obat dalam hati kami. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, jangan menyebut namamu menjadi ketenangan dalam jiwa-jiwa kami. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, iswalah. Ya Rasulullah, Nabi biasanya tidak mungkin sambitan. Amin. Ya, sambitan? Amin. Ali? Orang dulur nama? Pak? Bu? Jangan sampai ngaji kita hidayah karena Imam Ghazali. Namoro benar banget. Wong sing pada sholat sunnah sedurunge dhuwur pantang rekanah benerakan rukuke benerakan sujude mangkono sing nentukake nang burine sauna alfa malakin 70.000 malaikat wong sing sholat sunnah pantang rekanah nang kene beda makna yastaghfirullah malaikat 70.000 niku njalukake ngapura maring Gusti Allah lahu maring wong sing lakoni sholat sunah sadurunge dhuwur ilal laili tumeka tekane bengi mirana ora iki. Dari kalau sholat sunah sedulur itu jam loro. Halo. Halo. Yo wani boten nang siji lah nggih. Setuju apa ora nggih? Setuju. Ya sholawatan di sini tetapi kalau kula men bisa utut sedang nggih. Nggih, mboten wae kula mau enten kaya niku teng mriki wilayah Wonosobo sing temenan niku kula akhire tembangun siki dadi udud terus. Sebab sokan nang majelis-majelis niku biar tulisane nang pola tulisane dilarang merokok nang majelis. Nggih. Tapi kula udud walaupun jejeran karo niku. Nggih, kula tur kudu iki sing sokan saya. Sokan nang sing rawu Habib Pitu eh kebablasan. Habib itu terjejeri kuru, kuru tetap kudut mawon. Kalau terjejeri kuru Habib mati sana, kuru jejeri itu jejeri itulah yang kuru kudut mawon. Namun dan Habibnya tetap kudut. Lalu kemudian nyawa di waktu khusus di kongan jenar. Nek basuhmu masa sholawat Muhammad bin Sayyidu, bar mahrim sholawat Muhammad bin Sayyidu. Niku sing sedeku sing sila. Jadi nek acara terus ini nyawa kudut dalam apa sih di luar? Oh gimu gua, gimu. Jadi kuru mengatakan oh, kudut mawon. Mulanya gerong lama rotun cileren. Sebenarnya apa ya? Jadi kalau biasanya udut mati setengah bungkus, tapi niki napa lika niki nyuruh di udut? Urung kopinya juga kelalen. Sejak waktu malam kopi ini nanti kelalen panitia nih. Sebenarnya apa ya? Yuk, gerong niki kalau derek nopo nih, selamat. Bok, derek akan di atas. Kalau tak karo udut. Allahumma salli wa sallim Oh.
Buku macam lagi lah, hati lopoh ganjarannya orang tubuh. Halo? Jelas nih? Kenal? Pahalannya eh? Wis, hari ngaji ini politik aja Nabi. Menghormat yang malu aja dengan nama seneng malu aja Nabi Muhammad. Aja Nabi dari bapak jenengi Sayyid Abdullah. Dari bapak jenengi Abdul Muttalib. Sayyid Abdullah ini anaknya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib anak sih paling ganteng banget, ganteng efek. Nalikane Abdul Muttalib anak 10 janjine nadare arep nyembelih salah sijine anake korban. Berduduk sumur jam-jam. Niki mung sing Abdul Muttalib niki maca diundi sing metu sapa ya sing disembelih. Sing metu ternyata dua bujaran. Tapi sing metu malah Abdullah. Malikane Sayyid Abdullah disembelih korban duduk sumur jam-jam. Masyarakat pada orang terima gawani anak lanang-lanangnya kok disembelih bukati sementi Sayyid Abdullah ada disembelih saking gantengnya Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah mesem, masyarakat Mekah merasakan ketenangan sih luar biasa. Saking senengnya Sayyid Abdullah orang ada disembelih nungseku akhirnya diundi kalau kontak 10, 20, nanti 100 kontak membeli untungnya kontak masyarakat senang banget membeli kontak satu sekolah sepanjang jalan dibagi sebagai kontak semenanjung arah terus terlihat saking senangnya Sayyid Abdullah orang dari sebelah Sayyid Abdul Muttalib menemani bawahar bawahar anak wadon ayu banget jenengi Siti Aminah sinten boten mireng siapa? Siti Aminah perawan ayu kinis-kinis solihae kor Siti Aminah waktu dolanan putra. Halo? Halo? Akhirnya dilamar nikah Siti Aminah kalau Sayyid Abdullah. Nikah saking datangnya Sayyid Abdullah mau wadon orang terima kepengen jadi bojone Sayyid Abdullah mau wadon nanti rela mati bunuh diri kendak mau matang bulu ini mau wadon si ayu-ayu pros ini rekrat itu. Halo? Mireng ya bu? Nyong bojo gondrong aja ke orang asing kendal si jia berarti nyong orang ganteng babar yes. Dibanding kalau Sayyid Abdullah jelas apa orang ini? Bernikah sampai sebulan pamitan maling Madinah teliti ternyata Sayyid Abdullah gerak sebulan penuh nganti sedo orang nanti Siti Aminah lagi ngandung kanjeng Nabi Muhammad. Halo? Jelas nih? Siti Aminah dadi randa. Siti Aminah dadi randa. Sakene rondo. Randa apa rondo? Randa. Siti Aminah dadi randa tetep salihah ora leje ora dipiran rambuté. Kebule uyu nyek banget bawa kene. Iki mireng. Kenapa ora iki? Ternyata istimewa kanjeng Nabi nang jero kandungan jenengan sokan maca sokan maos napa berjanji. Kita berjanji sering diwawas diwawas mali lah berjanji di malam oke ngomong-ngomong sedikit selawat lagi mau berjanji di malam selawat Muhammad balik maningan di sikur mie gitu oke ini bagi sobat bener kok ya sedikit mah boleh berjanji selawat lagi mau untuk berjanji yang ngomong aku untuk berjanji seakan biasanya ngaji kali uro ramu mawas langsung serakal bareng-bareng dan ini serakal rumit malah kebenaran kenapa serakal makan ini yang dengan pada ngadek sebab kanjeng Nabi Tok Sugeng, kanjeng Nabi Ramu, sahabat Abu Bakar dan lain-lainnya itu pada ngaduk. Keramuan kanjeng, berarti jenengan kali guru itu pada ngaduk. Kok dirawi nang kanjeng? Paham nih ini? Nang material nomor telu, nang perjanjian, nang berjanji. Nang kono diterangna, warna tokoh lan dadi kandhan, bihamlihi lawan dikandungi kanjeng Nabi. Si kandhan apa mulut babatin saben-saben kewan sing rumangkan kontak berdus pada kandhan. Nune sapa? Li kuresin duwene wong kures. Kok pintu nang tuku-tuku kok? Terduwe wong kures. Sedang ngomong kopi ini pira-pira di kamar-kamar itu masih masalah. Ota-ota pada adhan neokures bipisoki al-sunil arubiah melawan fase yang nanggup mas kira-kira apa-apa
ini dadi siawat bengi-bengi ngamunan karo orang biologi tetep belajar kok. Saestu, sallallahu Muhammad. Ke panitia ampun niku nggih ampun dipun menggali, tapi mung patute, Pak. Pada masih. Salam Muhammad. Ternyata kanjeng Nabi ngajro kandungan kewan-kewan unta karo unta pada kandahan. Wedhus karo wedhus pada kandahan. Gure kandang pipisoki asune Arabia dengan fasih memakai bahasa Arab. Unta umum karo unta. Bro, apa bro? Nabi akhir zaman arep mari. Sapa Muhammad? Anake sapa randane sing kira asih Aminah. Padahal unta karo unta, wedhus karo wedhus. Jelas napa mboten iki? Wis langsung lair bayangan ora suwe. Kanjeng Nabi sinten nganti nomor kinten nomor 3. Nang kene wa kharrat lan dadi jukel. Apa al asira tu pira-pira singgah sanane wong kafir. Wal asamu lan pira-pira berhala. Alal wujudi ngatasé pira-pira rai. Wal afwahi lan pira-pira cangkem. Nalikane kanjeng Nabi lahir, singgasanane kratone wong kafir, kerajaane wong kafir, termasuk patung-patunge pada tugel gulune, pada ambune lemah rai karo cangkeme. Halo. Halo. Mira apa lagi? Mira. Jelas apa ora? Jelas. Istimewa apa kanjeng Nabi? Istimewa. Kita berjanji mulane dewasa berjanji ini penting kalau calon rumah harus suka berjanji jadi lihat di sini. Assalamualaikum. Jabes, beliau itu juga Jawa Timur bagi sobat ini banyak. Lalu kemudian alumni Jabes, kemudian santri ini Abah Malik, santri ini Ahmad putranya Sekisan Bui Adi, Mbak Marzuki Dahlan, Mbak Marzuki dari mantune Mbak Dulkarim Nirboyo maling Jabes ke Akang. Terus Sekisan Bui Randa, Randa si pertama punya Rodiah, Dahlan Mbak Jazuli Usman, pendiri Pelosok, Nurmaken Gusmi, niku randane Sekisan sebab sitrah pada wis tunggal turunan Mbah Mesir Bayu Yuda. Pernah si Bayu jane Sekisan isih cinta tapi dimurko dicerai darane Mbah Jasu Gusman. Lan randane sing nomor loro Mbah Maimunah urung paham. Randa sing nomor telu niku bunyi Mas Roro. Bunyi Mas Roro randane Sekisan darane Mbah Sim Asari pendiri NU. Halo. Halo. Pendiri NU kopinya pada temenan ya. Matur suwun. Ngapun nyatet bojone nyatet bojone dadi temenan. Ya Allah. Ya selamat kan. Saya sama iki sosoknya cocok di Arabika guys kena. Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi. Dadi kisah-kisah ngarang kitab Sirajul Muniir. Kitab Sirajul Muniir mlebu maring 16 perpustakaan dunia dicetakne nang Libanon. Dan yang kisah tadi kan ngalami kitab Sirajul Muniir soan karo Mbah Hasyim Asy'ari Gus ki karangane nyong kitab Sirajul Muniir monggo dikoreksi. Mbah Hasyim mlebu maring dalem dipotakan selembar dipotakan disorek selembar. Gus niki karangane jenengan ora selembar saya kisah nulis nangis tulisannya mirip kayak sih lebih dulu tangan bahasa asal kayak fotokopian kurang kurang alif koma titik lalu kurang kurang akhir bahasa masari memang udah kesesan bus jangan pancen mau ngalir jangan pancen mau ngalir dulu ngalir gumun pas bapak ibu cerita tentang hotel Setos pulau kaget pulau kan hotel Setos Semarang bapak ibu nanti kok aku mau berenang Lirboyo terlalu tahu kalau aku Jumatan dengan Lirboyo aku Jumatan dengan Jabes melaku setiap Jumat mau gak pengen ketemu sama kalau saya bisa aku pengen ngawal saudara Muhammad saudara Muhammad kita ingin cerita betul karena sesuai orang aku cerita ngajin Nabi ini terasa kembali ngajin Nabi saudara Muhammad kajin Nabi air wata basaroklan dadi bunga omong mukusul masariki kewan-kewan buas kangkana wetan wal maghori bilang kanan kulon wadawa buhal bahriya kalau kewan-kewan sinan jroni segara nang dina Senin tanggal rolas bulan Rabiul Awal tahun gajah niki tengkriki kewan-kewan buas singa serigala macan ora pada gelemangan apa-apa menghormati lahir kanjeng
saking bunga yang lahir di kanjeng wis nangene terang awali sing ngantine nomor 3 kopi wis nantang banget iki kok kepengin dulure kopi ne mangkene dia terang awali sing ngantine nomor 3 sallallahu alaihi wasallam wa aina atlamuh langsung pada maten opo ati malu buah-buahan wa adna wa dadi paru opo sajaru wititan lil jani kedhe wong sing arep met janahu ing buah-buahane wititan dinalai kanjeng Nabi sing jenenge wit-witan buah-buahan woh masuk mateng kurma woh masuk mateng gandul woh masuk mateng karena gandul halo niku saking ngormati lahir kanjeng Nabi pirang niki jelas dadi sing ngomongi wa'adna kok dadi parek apa saja wit ini jadi mari wong sing arep jadi mari buah-buahan ini dadi wong nek arep buah ora datang manjat buahnya sing nanti yuk marani wong sing arep sebab mulia lahir kanjeng Nabi. Kenapa lagi? Nah. Kanjeng Nabi lahir, pokokan langsung pada mateng. Dan yang kalau mereka lahir, mateng apa bosok? Aduh, istimewa kanjeng Nabi. Yuk, selamat nanti sih pak kanjeng Nabi lahir dan bakal makan di sini. Mau dipisir. Sampai kau lagi. Setuju ya? Yes. Gue nggak mau pilih yang tanah sisi, gue nggak tanah sisi lebih sepuluh kalau apa apa lah. Selamat malam. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب Komati terus sembahyang, oh,
Wis ora nabi lanang gawe Kanjeng Nabi
bagi wong sugih wis siap. Bojone kalimat sak iki buka sebab Kanjeng Nabi anak randal ora dibayar. Halo? Halo? Halo. Tapi Kanjeng Nabi mesem. Mesem lho, Mas. Kalimat sak iki jatuh cinta. Akhirnya tetap digawa nang kalimat sak iki ya. Kalimat sak iki barang nyusoni Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kersa nyusu sing tenan tok. Boten kersa nyusu sing kiwe. Halo? Ternyata Kanjeng Nabi menghormati si kiwe wala anaknya Halimatu Sabiha. Istimewa lagi Halimatu Sabiha. Mari kali urung sore Kanjeng Nabi terlalu diceritakan susunya wis kepet. Bahasa ini gua apa kepet? Kepes. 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 Susunya sampret, tapi barang mimi kajen Nabi mimi, susunya kalimat tu sakti, awalnya kenceng, susunya tadi kenceng. Caranya ni apa? Kontol. Kobrut. Hah? Kontol. Susunya tadi. Istimewa kalau kajen Nabi. Agar sampai si mimi yang lo tak boleh bebas. Tapi kajen Nabi istimewa ni, subhanallah masya Allah. Barang kaya gue. Yuswa telung bulan Kanjeng Nabi bisa sunnah bayi telung bulan bisa mati 5 bulan bisa tidak 9 bulan Kanjeng Nabi nanti boleh fase Siti Halimatu Sabiha terlihat istimewa mali roh tahu jadi ekonominya tambah sugih roh tahu diparani nah bukan dunia Kanjeng Nabi si tapi nah roh wali patan tahu diparani mali akhirnya diwakna minum Siti Aminah minum Siti Aminah biar roh tahu desa ini siapa mali makhluk bapaknya mali Madinah mali boleh sayyid al Tak perjalanan kodur nang kota Abwa, Siti Aminah kena penyakit hama panas sedo. Kanjeng Nabi umur 6 tahun kalau di bapak orang tua. Akhirnya melu bayi Abdul Muthalib. Melu bayi Abdul Muthalib 6 tahun, melu gerak sedo. Akhirnya melu pamane Abdul Muthalib. Melu pamane Abdul Muthalib 9 tahun sekolah kematian dagang. Si batin dagang pertama tahun di Solo ada Muhammad. Solo ada Muhammad. Ini semua mulai dagang kau dan berarti ini dagang dan Kanjeng Nabi istimewa mampu orang tahu kenang sinar matahari sehingga orang tahu bisa nyinari Kanjeng Nabi Muhammad mulai antar nur Kanjeng Nabi cahaya di atas cahaya wis ringkas cerita main orang kesuwe nah saudara Muhammad niki Kanjeng Nabi Yuswa selawet tahun disenengi Randa Ayu jenenge Siti Aminah. Siti siapa? Khadijah. Siti Khadijah, Siti Aminah ibu. Siti Khadijah seneng Randa Ayu sugih umur 40 tahun nikah. Nalika nikah, Halimatu Sabiha si murid si sugeng teka pilih bari digawani masa gedhe. Nah Kanjeng Nabi Muhammad pun riki cerita. Jadi lakon kana lakon fi Rasulillah uswatun Kanjeng Nabi kon ditiru uswah. Contoh sing sepele. Kanjeng Nabi Pak Bu anggar nunjuk niku atas ini setelah bukan aku nih Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ini asli kopi Arab di teman-teman. Terus atas ini wong nunjuk niku ulangnya Kanjeng Nabi setelah bukan alhamdulillah orang model minum langsung geluk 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 apa orang yang model ini wongnya makan sing kacang putih apa itu? Ya, ulangi Kanjeng Nabi. Mana ini? Kanjeng Nabi mangkat maling masjid. Mangkat ke masjid dia ada yang tidur sok ngesuk mangkat maling. Tidur ini maling sok ngesuk mangkat maling. Halo? Halo? Jajal. Jenengan mangkat maling masjid. Tidur ini sok ngesuk mangkat maling apa dapat kebun? Halo? Mangkat maling apa nantang dulu? Kanjeng Nabi sing idoni gerak meriang Kanjeng Nabi langsung pilih gak bawa buah sing paling enak jajal enggak sing idoni jenengan keserempet motor sing kile kugel jenengan pilih apa ngomong modal halo Kanjeng Nabi istimewa apa lagi suroko kalau materi Kanjeng Nabi nyampe pintu jalannya tiba nah Kanjeng Nabi ditulungi akhirnya menurut Islam cerita-cerita yang harus dikukuh angke banget sing masyhur. Saking luar biasanya Kanjeng Nabi Muhammad mulanya nyoba lupa jenengan dari hal sing sepele mau ke dalam
bulangan kanjeng Nabi berpipis dihem berpipis dihem itu sunah bulangan kanjeng Nabi jenengan berpipis pada dihem apa? Halo? Kepala sepele gino betul? Arab sampe di bulangan kanjeng Nabi mari Siti Aisyah Allah subhanallah walhamdulillah walaikah Allah wabar Arab sampe masak dulu Allah wahad pinter lu mentulih itu kayak mata makan Al-Quran itu bulangan kanjeng Nabi terus kanjeng Nabi bulan yang malam panjangan yang bumi kisah pura buat kau doa Allah mabari li fil mati wa fima badal mati yuk bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik li fil mati wa fima badal mati Allahumma barik li fil mati wa fima badal mati Allahumma barik li fil mauti wa fi ma ba'dal mauti wa fi ma ba'dal mauti bismillah Allahumma barik li fil mauti Allahumma barik lana bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik li fil mauti Wafima batal mauti. Iku dilampai menyewal panjenengan mabit kisah PNN yang dinaki amatami Allahumma. Iku bisa telah setunggal dalam kami sesu makun mohon sangat bagi bio-bio bagi coba bagi ini ini ngapun-ngapun bagi pulau kesuruh ngapun-ngapun bakul salah apa kita panjenengan ampun kondur disit ditungani disit ge sing dongani kesepuan bahaya miki menyebar panjenan ketambahan berkahir amin Allahumma ajak dini balik naik urut di dongani maten gi men berkahir yang jenengan iku tambah akeh amin Allahumma ini panitia penyelenggara sebelumnya hadir lohir batin mbok kula akeh salah lepati juga mau nopo saking pencaksilat nopo lori Pak Nusa Pak Nusa ketidiri Gus Maksud kalau menangi Gus Maksud Gus Maksud rambutnya gondrong ayo lu tapi lu dijawab Gus Maksud sopan anak-anak penerutin pencakdor Gus Maksud rambutnya gemir nek dia ku gelem urut gemir nek pakai ayo jalan lu kayak dengan Gus Maksud Mas Allah saking dulu lah dari batin yang ngapun dan akhir ulang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.